carita nggih Senggana ya Sang Anoman. Tandang krida ngrebahaken kekayon saha ingkang ageng-ageng dendung kari. Minangka kekiyataning tambak narya bendung irining Bengawan Serayu. Krida saksana jeneng mangke Senggana krida Pancaya ngembat-embat penjalin candrane. Anoman Setyaki ya pangabektimu tak tampa ndadekake Sukarna rasan tiasing sun. Anoman wonten dawuh aja enak-enak kapenak aja ketungkul nggonmu makarya. Nadyan to sira makarya iki pakaryan kang luhur ning aja nganti pegat marang kaprayitnan. Liripun kados pundi? Lire mengkene. Tuwing rubeda kuwi mau bener. Kala mangsane dudu saka wong liya sok kala mangsa saka kulawarga kuwi ya bisa ngribeti. Menapa wonten tuladanipun? Ana. Sejatine aku diaturi rawuh marang negara Ngastina ingkang wigati dijaluki panmu kelawan Prabu Duryudana. Perkarane ya para Pandhawa nggone bendung Bengawan Serayu iki dianggep yen to iki gawe kapitunaning negara Ngastina.
Lho sambetipun menapa? Lah, mula sangka kuwi. Mongko ora kurang-kurang panjenengan ingsun aturi priksa kelawan Cahya Prabu Duryudana. Tak kon nindakake jiwa kasatriyan, aja iri aja meri. Gandeng Kecena ku ya duwe laladan duwe kali gedhe ingkang aran Kali Cengceng Guling. Kuwi biyen sing gawe rak Kurawa. Inggih. Nanging nyatane ora mengkono malah dur iki bakal ngribeti lawan para Pandhawa. Mula aja nganti ketungkul. Gedhekno kaprayitnanmu yen to nganti iki mengko ana tukulaning mungsuh, trubusaning satru. Sing ati-ati. Mekaten nyuwun tambahing berkah pangestu. Yo. Ora kepenak rasane ngatiku jalaran. Sak pungkurku saka negara iki mau gembruduk kowe aja kaget, aja gumunan, aja kagetan. Yen to kowe nyumurupi kanan sing sajek urip kowe urung tau mrangguli. Menawi ta menungso wujud menapa kemawon. Yo, aku percaya yen Anoman. Kuwi kawruhmu wis akeh, nanging kaya Setyaki Antarja Gatotkaca lan liya-liyane. Iki mengko mesti kaget. Inggih. Mula sing ati-ati. Yen ana kanan kaya ngono kuwi cetha yen to Srayan Ngastina ndang tandang ana bendang tumuli rampung pakaryani. Ngesaken dawuh Paduka Sinuwun. Langkah anggro terus lendo bumi gonjing kumaludo kuntur eto mokan ibu mendak penyuku mamban tutang wit nutat penteleng le nyawang kaya ora tau urung menungso jelalatan mripate mbok kepopo aku ya perkara kowe tak sawang wis cerik ora dadi ngopone mbok aja nyogok lambe ngono lho sia-sia Gus sapa kowe cek ngaku wae perjure saka ngendi nyala wadilakumu yo dalan rupak lumo kedisian prajurit Tawang Limengan. Aku abdi kinasih Tawang Limengan kekeset ratu Gustiku Prabu Godha Mangkara. Petakon kang dadi jenengku aku Patih Subandara aran. Sapa kowe? Satriya Sumala Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki. Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Kowe sing mandhegani para nom-noman sing padha makarya iki. Ora tedheng aling-aling dasar mengkono. Apa ora meneh ora mbok pitung kanthi ganep. Yen to Pandhawa Bendong Bengawan Serayu iki gawe kapitunan negara Ngastina. Yen pancen gawe kapitunane wong Stina. Keneng apa dapurmu melu cawe-cawe. Ngastina iku apa? Kurawa itu mandang gawe apa kok ora wani maju mrene. Aja kowe sing maju. Iki ora ana sambung rapete karo kowe mundhak klera-kleru kakean musuh mundura. Lho. Kowe mundurke karo aku, Sing mbok ndelke apamu? Awakmu kuru dedekmu mung sekilan. Lagi gedhe aku dhuwur aku. Ngrangsang apa seteko cangklaan kowe.
Kowe takon karo aku. Ati kumbara nanggo sapa kowe? Antarja. Kowe serayan Ngastina. Kowe krerehane Kurawa. Keritah-keritih. Ora cek-cek kowe. Ayo, ayo Nono. Putra Jodipati, Antarja. Sirna dening aku, idone ora akan mlonyoh awakmu. Loh. Mati kowe, ha? Ah! Ya ya. Wah, kaya welut. Rasa cerewet, lihat. Wah, edian. Oh, wah, mati. Yo, ayah. Oh, ayah. Tuh. Kanjeng angin kelap-kelap katun